Halo, komunitas analitis ing tutul karo sampeyan guru markets. Ayo miwiti karo sawetara informasi ringkesan babagan perusahaan. Setitik luwih kita bakal katon ing saben parameter ing liyane rinci. Yen sampeyan pengin, sampeyan bisa sijine mandeg. Sampeyan bisa nyinaoni kabeh parameter perusahaan sing diteliti kanthi luwih rinci. Saiki kita bakal ndeleng kinerja organisasi saiki. Coca-Cola ticker O. Review iki adhedhasar data wiwit 17 Juni 2025. Déning klasifikasi guru markets perusahaan Coca-Cola kalebu subkategori. Beverages 27 organisasi njupuk bagian ing comparison, iki cukup wakil. Asil saka kanggo perusahaan sing diteliti kaya ing ngisor iki, minus 0,5 saka 10 poin. Skor rata-rata kanggo subkategori punika 0,7 terms. Yen sampeyan ndeleng kanthi wiyar, ing kabeh pasar kita umume. Wigati dimangerteni menawa skor rata-rata kanggo pasar saham AS minangka 1,8 poin. Marang rating minus 0,5 poin kanggo perusahaan Coca-Cola. Bandingake dinamika rega saham perusahaan Coca-Cola lan saham subkategori. Kita bisa ndeleng sing liwat 12 sasi enggo bareng T Coca-Cola Company, nuduhake dinamika 12,1%. Marang owah-owahan rega ing subkategori 5,1%. Kapitalisasi pasar perusahaan T Coca-Cola Company gunggungipun 303,49 miliar dolar. Lan kapitalisasi subkategori kasebut yaiku 746 miliar dolar. Regane buku perusahaan kira-kira 25 US$ 82 sen miliar. Lan kapitalisasi subkategori kasebut yaiku 125 miliar dolar. Wis dibandingake enggo bareng saka bursa saham lan nilai buku, kita waca ing ngisor iki. Nuduhake Coca-Cola ing subkategori nalika netepake kapitalisasi pasar 40,705%. Regane buku 20,684%. Taksiran pangsa pasar lan nilai buku organisasi ing subkategori, ala minus 1 poin. Perusahaan sing diteliti duwe utang 48 US$27,6 miliar. Utang kanggo nilai buku punika 187% saka ibu kutha. Asil kanggo tingkat utang perusahaan, ala minus 1 titik. Rega saham perusahaan kanggo rasio laba yaiku 28,1. Kanthi rata-rata kanggo subkategori 23,7. Evaluasi nilai pasar perusahaan kanggo rasio untung dibandingake karo perusahaan ing subkategori Passable 0 poin. Media WI kanggo pungkasan 12 sasi ana 10.782 US$ mayuta-yuta. Pangentukan maju kanggo 12 sasi sabanjur kira-kira sawentara 13.772 US$ yuta. Taksiran indikator media WI samestine ing comparison karo subkategori apik 0,5 terms. Nilai perusahaan kanggo rasio revenue punika 6,5. Rata-rata kanggo subkategori yaiku 2,7. Evaluasi nilai pasar saham kanggo rasio revenue dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori, ala minus 1 poin. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana 46.660 US$ mayuta-yuta. Revenue digambaraken kanggo sabanjur 12 sasi samestine 56 US$79 sen miliar. Evaluasi indikator volume penjualan ing mangsa ngarep dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori apik 0,5 poin. Wates dodolan punika 23,1%, karo rata-rata 11,2% ing subkategori. Asesmen bati sales dibandingake pratandha subkategori apik 0,5 terms.
Bagian perusahaan ing syarat-syarat nomor personel ing subkategori punika 6,815%. Sing 497% kurang saka pangsa kapitalisasi pasar. Jumlah ibu kutha pasar saben pegawai perusahaan padha karo $4.355.000. Nalika ing subkategori ana $729.000. Taksiran jumlah ibu kutha pasar saben pegawai ing comparison karo pratandha ing subkategori passable 0 terms. Bati perusahaan saben pegawai $154.07. Kanthi rata-rata ing subkategori $30.08. Evaluasi bati saben karyawan individu perusahaan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori apik 0,5 poin. Bagian revenue perusahaan saben karyawan individu $670.000. Subkategori $275.000. Evaluasi revenue saben karyawan perusahaan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori apik 0,5 poin. Volume transaksi singkat cocok kanggo 0,8%, karo rata-rata kanggo subkategori 1,6%. Indikator resi 14 nuduhake tingkat 43% kanggo perusahaan The Coca-Cola Company. Dene kanggo subkategori tataran iki 47%. Rega saham nyoto perusahaan iku watara $70.53. Target rega konsensus kanggo saham perusahaan kira-kira $79.56. Ayo kang katon ing tabel pesenan, kasedya kanggo sampeyan, link ing komentar pinned. Tabel pesenan ngemot kabeh pancasan ditampa umum, saka sistem informasi evaluasi simpenan mangsa iki, Guru Markets. Akses menyang meja supaya free lan buka, link ing komentar pinned. Adhedhasar analisis The Coca-Cola Company. Sistem informasi lan referensi kanggo evaluasi saham Guru Markets kaputusan wis digawe. Ojo mbukak kesepakatan, amarga video iki minangka review. Matur nuwun kanthi sanget kanggo nonton video iki lan gunakake sistem bantuan Guru Markets.